Kempal manunggal ing pendopo Abinaya RT 03 Capean Panggung Harjo Sewan Bantul. Lumampah gladen latihan takbir ingkang dipunadani dening Masjid Nurul Hidayah kanthi tema Gema Takbir Menuju Islam yang Damai. Dinten Rabu dalu 28 Juni 2023 start ing halaman Masjid Nurul Hidayah Capean. Mangke dalu menika kawiwitan wanci jam 19.30. Para pasartos saking Cabean RT setunggal dumugi gangsal lan bangun. Kayata saben dalu RT 03 Cabean Panggung Harjo gumyak kompak saking lari-lari wiranem lan Bapak Ibu nderek tumut lomba takbir dalu menika. Dipun pandegani dening Ibu Dukuh Cabean minangka warga saking RT 03 lan Bapak Kiswantoro minangka RT 03 ugi Ibu Devi nyaosi paraga gerakan teknik menapa kemawon kanthi kreativitas lan dipun jumbuhaken kalian tembang lan ugi gerakan. Kanthi tema jaman kawuri lan pirantos ingkang sederhana kayata kentongan lan konco kancane ndantosaken regenging irama lan gumyak ingkang sae sanget. Minangka juri lomba saking pakar seni Institut Seni Indonesia lan ugi dai lan musisi. Pamirsa kabar pawarta, pramila ampun kesupen dalu menika wanci jam 19.30 ing Masjid Nurul Hidayah ugi display ing Gedung Abinaya RT 03 Cabean Panggung Harjo Sewan Bantul. Pelaporan Zuli Kurniawati kabar pawarta saking Cabean Panggung Harjo Sewan Bantul.